Bagus Pianwar Khairul Ingkang Roro Ayu Priyati Arso Hangaturaken Sukma Parabakti Katur Bukaten Ingkang Romo Dalah Ingkang Ibu Kanjeng Ibu Kanjeng Romo Pekunden Ulu Kula ngaturaken sukma Parabakti Mugi Konjuk Panjenengan Kanjeng Ibu Kanjeng Romo Mbok akhir kula dados putra tansah dados bot repotik kaluwargi kula nyuwun agunging samudra pangaksam Kanjeng Ibu Kanjeng Rama Pekunden kula kula ngaturaken panuwun ingkang kathah dhumateng panjenengan ingkang sampun kula wetah kula wiwit timur ngantos tumengking dewasa Kanjeng Ibu, Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Kula nyuwun pangestu mugi anggen kula bangun bali wisma tansah jejodho ingkang sejati, ya sejatine jodoh. Tepuk kaki-kaki lati lili dunia wal akhirat. Kula ingkang paring apa-apa ya Rama lan ibuku mung iso dedungku mung iso paring pangeling-eling kanggo sliramu. Bapak ibunya. Ya, Bu. Ojo lali marang ibadahmu ya, Bu, ya, Bu. Ojo lali anggone nindakake salat kang limang wektu. Tanpa itu, Bu, ya. Wong bangun rumah tangga kuwi ora gampang. Ojo lali marang wong tuwamu, ojo lali marang kaluwargamu lan sedulur-sedulurmu yo, Ken. Mergo nalikane sliramu mbetake pambiyantu. Insyaallah wong tuwamu kaluwargamu siap paring pambiyantu. Kula ngaturaken pangabekti mugi konjuk panjenengan Kangmas. Matur nuwun panjenengan wis pareng dados pimangkulo dados garwa kula. Mugi-mugi kula saged dados garwa ingkang saleh. Dados ibu ingkang sae kangge putra-putra panjenengan kula Kangmas. Matur nuwun Kangmas, matur nuwun Kangmas. Ayo bareng-bareng bangun keluarga iki ya, Bu. Enjing Kangmas, enjing. Padaten sampeyan para kadang lan cerita Pak Mulya, pirangan kekalih wis paripurna.